Iki sing nomor piro? Awak dhewe iki sing ketelu kan. Oh, sing nomor 3. Biyen kang sepisan nanggape sapa? Biyen sepisanan nanggape Mbah Dalang Martowarsono. Saka tlatah Gombong. Ya. Oh, nanggap Dalang sono ya. Yo main bangunan maheren. Apa mari bangore. Sama dia kaya lampune cukup siji ya to. Yang wis tau nonton nang arep video. Sindene ya cukup loro, kadang-kadang ya mung siji. Madhepe ora penonton ya siji. Siki sinden si madhepe maring penonton rambutnya madan diabang abang. Biyen ya ora. Biyen sinden mung siji. Tapi jarane zaman biyen ku mikir mung beberapa. Ini ku ngendang minggalang misinden yang drama. Kaya ngono yo kan. Iki yo sing critakake Mbah Suratwi. Nang sing nang Mbah Suratwi. Oh, kaping pindho nang gak sapa. Kaping pindho nang dalan. Suratno saka Musraku. Oh, Pak Bagol ya. Kondange dalan Bagol. Oh iya, Pak. Ayo berarti nganggo Sugino siswa Carita. Yo apik kan? Iya. Lanjur awak dhewe nyaiki nang wis pinten ku. Nah, kapan sing nomor 3 ya awak dhewe. Mbok menawa susuk iso nganggap meneh. Mulane mugi-mugi keluarga besaripun Ibu Suratwi tansah pinaringan panjang yuswane mulah rezekine selamat dunya lan akhirat. Amin Allahumma amin. Lan mugi-mugi pinaringan berkah saged saputra wayah pinaringan tarahayun. Amin. Apa meneh putrane cacahe 9 kan? Oh, putrane 9. Iya. Lanjur putune putune yang lamput cacahe 24. Oh, cacahe 24, buyute ben 16 ya. Oh, buyute 16 bulane dari keluarga besar sing ayem tentrem sing tansah rukun tansah raket meneh jagat taline ketadaran. Iya. Napa malih bunda iki Bapak Main kalian Bapak Keri wakil dari keluarga besar Ibu Suratwi. Oh, Bapak Main kali Pak Keri sing sampun rawuh ke bubunya di kalah semangat. Dolangan bubunya rawuh kan bubunya jan ngomong banget ya. Direkani bila-bila orangnya. Bila Mas Bawon bila-bila meneh ya. Bila aja matur semuanya Pak, oh bener nikah. Iya belum ya apa. Aku kan lawan, iya. Main simpel aja man menjahit simak. Di larang kene ya. Murah ya orang banget, larang ya larang banget. Tahu komputer lu yang. Oke, nang kene saya nang main, karena kemarin nang kene keserten. Oh, nang kene yo kan, iya. Pengawan ya, bisa bedok ya, nanti ada bersyukur. Jangan main banget turan. Disuruh jalan. Diparingi wujudan lasan makmur jika sebut bulane pada bobo di penayakan di ya bobo masa penayakan itu awalan sini termasuk dia yang mengikir bombong banget uga ngatu reki suket kan gosoko kantong punden kulo bapak PJ Kades Kepala Desa Agus Haryanto. Oh, Bapak Agus Haryanto. Ugi Bapak Bajar wonten Kades Perangkat Desa Lembaga Desa DPD KMD Haji Bandra tokoh agama, tokoh masyarakat pemuda Karang Taruna. Ugi punden kula Bapak Carik Mujiono
Tungginganipun Nenggula Rama Saikin Juragan Gamelan dan Son Biadra Laras. Oh, Juragan Gamelan Bapak Saikin iya, ini begitu nganggo pambune. Oh, nganggo ujian bae. Iya. Kambingane kongso. Nek Bapak Saikin iki yo ngajak suarane yakin yo kan kebiare. Iya, jalan iki. Malam-malam rumah barat tuku. Gamelan ane. Parku kawan-kawan dia takonarin itu kita dikurasi bener aku lombor nih. Nah beda takonarin Budi Auto siapa? Anu apa mantunya kira suara di sana gamelan lebih dari kaki aku is ping window nanti ping window iya sinden aja ikutu cinan iya rombongan wira suaranya aku iya ugi perkontincar Kecamatan Buring Pak Samad Pak Kapolsek Pak Darabi dan para pemain Pak Agus Degan Gerabu Pak Rito Langkang Gerabu ugi Pak Krisno Gerabu Pak Salim Macaker Gerabu Salam banget tubi pepang ya dalu niki lan panjenengan pinaringan berganti para sedherek panjang yuswane kula rezekine sanget dunya lan akhirat amin Allahumma amin. Mulane dilipur kan iki manut lawan request kagungan aja. Dadi bengi nyumune iki klasik. Oh, klasik. Yo. Lagu-lagu yo bebas, di semua wayangannya dikasih kasih mau kanggo togogan kan di semua lagu sekitar semuanya orang panggungan ini mau lakunya kompos yang mendito makanya yang mendito tidak apa ya itu udah awak dewe kok oh iya ini kemarin lakunya kok pada terlaksana dia lakunya main anak nangis di nama mangga benes iku nyuwune klasik diulas nyuwun ular kambang iki sempat mandek napa sakti ae tamaning mangga jeneng mriki